Wa in talaqtumu guna. Lamun megat sira kabeh guna ing nisa ingkop di antamas. Saking sause ento bepok sira kabeh ing nisa terus dikumpuli. Waqat faratum hale temen wis nentokno sira kabeh laguna maring nisa faridotan ing ketentuan artinya nyebut jumlah mahar. Ditolak sedurunge dikumpuli tapi wis nyebut jumlah mahar. Fanis rumah faratum mongko wajib apa separone mahar. Karena urung dikumpuli maka wajib bayar separuh orang. Jibutik sewajib upon nisfu laguna manfaat kedua nisa. Warji ulan bali lagu mari sira kabeh apa nisfu separuh goreng dikumpuli. Illa ayafuna kecuali yen to nyepuro sapa zaujat. Artinya separuh itu pun kalau sing wedok bebasno mergo ngrasa urung dikumpuli iku ya dadi ora wajib total. Separuh gugur kerono urung dikumpuli. Sing separuh gugur iso gugur maksudnya. Mergo di sepuro dibebasno. Iki kula bali iki. Illa ayakuna kecuali nyepuro sapa nisa. Zaujat. Fayat truknahu mongko ninggal sapa nisa hu ing nisfu. Aw yakfuwa utawa nyepuro. Kowe ngaji ngalim ben matur ngeluar lah. Santri senengane ngaji kudu ngomong saja karo mantep ben ngaji ngeluar ngaji fikih. Iya, ya ora ngeluar. Kiai iku Kang Rumanto, kula nu trauma, kula nu wong ngalim sing trauma. Angger ngalim Pak di posisi setengah dukun. Wong parek ku ben wis kene jembar tolak balak ora ngajar tenan. Aku lek ngaji ngalim. Ora kaya dukun. Wong ngalim Pak di posisi setengah dukun masyarakat. Awya fuwa utawa nyepuro. Sopo Allah di wong. Iki semua istirahat. Utawa nyepuro sapa Allah di wong biadi kang iku ing dalem kendaline lagi tangane lagi ukdatun nikah te akad nikah wa te Allah di biadi ukdatun nikah iku azauju bojo di Quran niku aneh fayatru kumorko tinggal sapa zaud laha manfaat wa laha lam itu manfaat laha kedua zaud al-kula ing sekabiane dadi ngaten maksudnya surah masalah kemungkinannya ngeten karo mantu. Misalnya sampean pas nikah nyebut mahare 1 juta. Saya menikahi kamu dengan mahar 100 juta. Nah, setelah 10 hari sebelum kumpul dipegat. Ya. Dipegat itu kemungkinannya 2. Karena yang separuh itu wajib ditasmiyah. Jadi mahar sing 50 juta itu menjadi wajib karena sudah disebut. Jadi setelah disebut 100.000, itu sing wajib karena disebut yufani suma farotu. Wajib bayar separuh persen. Separuh atas nama kita sudah menyebut mahar, berarti wajib bayar separuh persen, 50%. Nah, sekali wis dikumpuli berarti jadi wajib sekabian. Paham? Karena ini belum dikumpuli mingkop di antara sunnah maka wajib 50%. Nah, wajib 50% ini kemungkinannya masih 2. Ya, illa ayyakuna. Wajib 50% pun ini mungkin gugur. Misalnya sing wedok, Mas, berhubung sampean ora ngumpuli bebas kabeh. Berarti kemungkinannya sama sekali. Atau malah semuanya. Yaiku illa ayyakuna berarti sing wedok bebas nuwes, Mas, gak usah mahar-maharan wong kowe ora ngrasakno aku. Berarti bebas kabeh. Aw yaqwal ladzi biadi udatun atau sebaliknya dari Kang Romanto itu kadung tak sebut 100.000 ya itu 100.000 kabel lah pek kan kabel paham ngeluh aja jadi kemungkinannya malah loro kemungkinan menjadi tidak wajib total karena dibebas sing itu atau kemungkinannya malah tetap 100.000 karena sing lanang ngekeno kabel itu jenis awya awal dari biadi udatun wawa azauju fayatru kulaha al-kullah. Jadi bojo lanang ninggal nolak manfaat kedua zaujah al-kullah ing sekabi. Jadi kabeh mesti disebut 100.000 ditarik meneh 50.000. Paham ya? Nah dari Quran wa antafu utawi arep yen to nyepuro sira iku akrobule parek li takwa maring takwa. Iki prinsip dasar Quran kamat. Jadi kowe nyepuro iku luwih apik.
Artinya ngeten karo mantu. Mental dasar sing disarano Quran iku nyepuro, nggih gampang. Artinya sing lanang yo disarano nyidakno kabeh. Tapi sing wedok yo dikei saran. Ngepasno sing separo. Dadi padha-padha untuk syariat kabeh. Dadi nek iso wa antakku akrabul taqwa wis agak gampang. Dadi sing lanang yo dikon ngurbano hae. Sing wedok dikon ngurbano hae. Dadi kon nggih gampang. Terus paham ya, jadi Quran pegatannya diatur. Terus ngendikane Quran meneh wala tansawul fadla bainakum. Aja lali sira kabeh. Al fadla ing keutamaan bainakum kang antarane ira kabeh. Di kuwe iku aja lali keutamaan sing terjadi antarane kowe kabeh. Wis keutamaan contoh paling gampang ini karo mantu. Kadang orang alim ditakdir sugih. Utamane di duwe, wong alim ditakdir gak sugih. Lah nek wong mikir keutamaane dhewe-dhewe nyendonya gak bar. Misale kok ngene. Pak Kiai ku kere di mata aku suka kok melentene ra karuan padahal dekne iku sepeda motor sing numokno aku. Lah sing Kiai ne anake bajingan ora di nasab. Entuk aku muda kelas kok melete. Repot nang jenenge. Lah kudune ra ngono, jangan saling melupakan keutamaan antarané sira kabeh. Sale kamadun urung alim, wedok urun omah. Dadi saling urun. Adine gak oleh utama apa lupa di antara kelebihane masing dari itu kalau terbatas pegatan terus ajuran-ajuran kok model Indra Maju mesti gak nolak dia angkuti mulai saya itu orang tim pegatan harus gede calon bojo repot nanti orang musim kawin musim buka tak terkenal tuh di wes kasus ini wes repot kan di Quran ini mau syariatnya wape banget jadi fani suma parot tuh iso illa ayak puna gugur total kesemeda gugur utama malah untuk total ayak pala di bedi udah tuh wa anta'fu aqrabul taqwa wala tansawul fadla bainakum innahu hasatan wa ta'ala bima ta'maluna kan apa sing nglakoni sira kabeh basirun ningali wae ra sida dadi jimat wae Quran ning arepe kula dadi ngalim dadi gak dadi jimat arepe kiai sepuh dadi jimat iki ku cuma diwaca kowe seneng wong terus wong ngene dosa karena dadi jimat dosa kecuali mengkaitkan ayat bagian sebagian ujiman untuk tombol nenggane ora ono jimat wae ayat-ayat materi ora ono jimat anane keputusan hukum enggak ya ayat materi ada ceritani ibu ojo iki mari ngene wae saiki ra ono engko nganti engko jus 16 wonten nggih arman wonten enten ayat materi apa enten jimat bener hukum enten carane pegatan carane perang carane mimpin wong bojo nak mati piye kan bakas pegatan engko bakas nak ditinggal mati itu lengkap. Jadi wong wedok sing rondo krana pegatan, ana rondo krana ditinggal mati. Engko terakhir ana kiai sing ngersakno rondo. Dibakas kabeh. Dadi jelas artinya gak jimat kan. Paham gak Pak? Artinya gak apa? Gak jimat. Jelas ngono hukume. Ngarepe dukun Quran wacane gone pelor kon untal ora ana hukum. Wa kudu Allah tak maluna pesir. Hafidhu jogo sira kabeh ala sholawati ing pira-pira salat. Salat iku jogo tenanan. Ail khamsi tegese salat limo bi ada ya kan nekani sholawat fi auqatiha dan pira-pira wektune salat. Salat iku jogo sesuai wektune. Wa sholatil wusta lan jogo ing salat wusta. Rata-rata ulama ngendikan ya di salat wusta wa asur salat ngasar. Rata-rata ulama berpendapat salat wusta ngasar. Wa mulan jumenenga sira kabeh lillah krana Allah. Qanitin khale wong sing taat kabeh. Dadi kowe iku jumeneng ning Allah krana taat. Terus kila mutiin tegese sing taat kabeh. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam dawe Nabi kullu qunutun fil Qur'an fa wa ta'atun. Utai setiap lafaz kunut fil Qur'an ing dalam Qur'an. Fa wa ta'atun artine taat ora kunut modelan mboten. Wah lafaz kunut sebut Qur'an ora kunut bar kok mboten artine apa? Taat. Oh, antum kromo bebas angger kunut bar subuh terus angger kunut ning Quran artine apa? Kunut subuh mboten. Wae kunut ning Quran artine apa? Taat. Ya kados teng kene Sayyidah Maryam misale wa kanat minal qanitin. Maksudnya wa kana lan sapa Maryam minal qanitin setengah wong sing taat. Dadi kullu kunutin fil Quran huwa taatun artine taat. Fa in khiftum Wati lalang den dawono pengene sakit tegese meneng kabeh hadis Zaid bin Arqam kunna natakallamu fi shalat. Kunna ana kita natakallamu ngomong-ngomong kita fi shalat ing dalam salat. Hatta nazalat sehingga tumurun apa ayat.
Pak Umir nama kaden perintah kita bisuku tiklan meneng. Wanuhina nanti cegah kita anil kalam saking omongan. Jadi di sahabat itu nak sholat itu omong-omongan kok cacile ketonggo nak sholat itu omong-omongan. Nah itu di sahabat ngoten. Mulane kula sering ngomong tengah Ahmadin ya, dadi kiai iku keliru kang Romanto ngaji fikih tok. Fikih wis vonis, kudu ngaji sejarah. Kula baleni karo Romanto ya fikih wis vonis. Dadi vonis misale kowe nak salat kudu meneng, nak obah ping 3 batal wis vonis. Lah nek maca sejarah mboten bedone. Ternyata zaman Nabi sahabat lah dhisik sedurunge terpelajar nak salat omong-omongan to. Artinya kan terboten kaget kan. Ambek masyarakat sing kita dakwahi mboten apa? Kaget karena ternyata ada proses zaman Nabi pun ada proses ya kunna natakallamu fis salat kunna ono kita natakallamu omong-omongan kita fis salat hatta nazalat sehingga tumurun apa ayat fa umir nama kaden berita kita bisukut wa nuhina anil kalam. Jadi tahu ono periode di mana setiap salat itu sahabat tidak omongan paham. Jadi beda kamat rasane teng kiai iku beda artinya terus gampang maklumi gampang berproses cara bahasa lagi. Nah, yang menurut fakih kan langsung vonis. Sholat omong-omongan, sholat rubuh gedang, batal gak sah. Wah, vonis. Di kafe ngono prosese. Fa'in khiftum. Mongko lamun wedi sira kabeh bin aduin sange musa au sailin utawa banjir au sabuin to satu galak. Fari jalan. Fasol luri jalan, mongko salatu sira kabeh ri jalan hale mlaku-mlaku. Aurubanan atau hale numpak. Jadi kowe nak dalam keadaan perang kowe salat mbek mlaku jek ambek numpak. Jam uroki bender rubanan jam lafat raqib kaifa amkana hale kaya apa kongang mustaqbilil kiblat hale madhep kiblat awiriha terus saliyane madhep kiblat. Seperang salat madhep ngetan madhep kulon. Faida amintum mongko nalikane ngrasa aman sira kabeh fadkurwa mongko ilinga sira kabeh Allah ing Allah kama alamakum kaya oleh mulang sapa wa kumi sira kabeh maing perkara lam taku kang ora ana sira kabeh ku tak alamuna iku ngerti sira kabeh. Di Quran iki yo aneh dadi bakas pegatan terus bakas salat terus bariku alladzina yutawafawna minkum terus bakas pegatan meneh mau kan pegatan oleh ditolak ya. Kalau balik ini malah kang Romanto, kang Ahmadin ya, wow pegatan karena ditolak, terus diselingi sholat, paham? Diselingi sholat, terus diselingi lah pegatan karena mati. Saya ini waladina yutawafawna minkum wa yadharuna azwajan ini diselingi rondo sing karena mati. Sing sakniki lho, waladina yutawafawna berarti apa? Rondo sing karena mati. Lalu kalau nanti mau sedang mizan kubro. Ini cerita wali. Jadi Mizan Kubro dikarang oleh ulama yang terkenal wali Imam Saroni. Nah, tenggene pondok terkenal. Kita tahu kita Mizan Kubro. Ngalim. Di Mizan Kubro kitab dikarang wali. Itu cerita. Hubungannya nikah be sholat itu dekat. Termasuk cerita ayat ini. Kenapa antara nikah sholat ada denosito. Zaman ulama riyen nak berkumpul bojone selain adus itu sholat. Mergo piye wae wong ngumpuli bojo fi surati sujud ya Adam yen sampai dia tuh menemukan siri ini. Jadi nikah itu selain karuan paling ndak nggih fungsi bojo. Mulane sampean karo mantu nak kepen roh fungsine bojo, ngono iki cerita. Terutama enggak golek Lukman sing ora kawin. Kowe nak kepen roh fungsine bojo ben regani ku gampang. Iku sing nyuwargakno kowe. Mulane iki kan wong ngaji kan wa ya ilal jannah. Jadi kawin niku ning gone Quran bahasane digenti ilal jannah. Bojomu ngajak maro suwarga. Paling enggak sampean yakin kita ini punya nafsu, punya syahwat. Paling enggak yang menghentikan kita zina itu istri. Jadi sampean nak ngurmati bojo, aja krana bojomu wedok. Nah, itu kadang kecepelekno. Terima wong wedok tak nafkahi tak cukupi. Tapi nak sampean melihat itu yang mengamankan kita dari zina, dari pasar kembang. Putus ketara akhirat. Allah ya seneng mergo sampean lihat bojo iku sarana untuk taat, paham nggih? Kanjeng Nabi nggih seneng. Mergo pancen dawuh Nabi fa innahu aqdulil basar wa ahsanul farji. Kula baleni nggih, Allah ya seneng. Pancen Allah kersane nggih ngoten, kersane nikah berazina. Nabi nggih seneng, istilah dasare Nabi fa innahu aqdulil basar wa ahsanul farji. Tapi nek sampean ndelok bojo model awak. Bojo murah gowo popo, nek bojo niku ya gowo popo. Bar lempon sampean dadi Yahudi. Lho ki mboten sakniki kita santri tapi kalah tradisi wong awak. Dira tangga rapi dadi sugih. Nah iku ya gowo-gowo. Bojoku ngomong tok. Ya repot tenan. Bodho tenan kita dadi santri bodho tenan. Berarti sampean ana adat santri kan, adat
Awam, jadi kita tahu santri sing dididik Allah. Jebule enggak tradisi apa ngono tradisi awam kan. Karena cara Allah kan jelas, nikah itu sarana untuk tidak zina. Cara Rasul sama dari hadis Pak Ella wa awdiril basar asanulil. Nah artinya ngeten, bojo peristiwa penting tenan itu paling enggak sarana untuk menghentikan kita dari zina, untuk dari jelalatan, jalanan zina awdiril basar. Kemulan saking sakrale dijajaro salat. Iya dijajaro salat karo mantu bar bakas bojo, bakas salat. Bojo meneh. Terus sampai Imam Saroni ngendikan, wong saat ngumpuli bojo, piye wae ana surat sujud li adamiyin, bentuk sujud ning anak Adam. Dan itu riskan. Nggih, riskan cara hukumnya Allah. Nggih. Berhubung riskan cara hukumnya Allah diwajibno mandi besar, yaiku nggo ngilangi. Dadi nikah itu kan halal. Ngumpuli bojo nggih halal. Tapi meskipun halal ana surah sujud li adamiyin, kalau balen ini ada bentuk sujud li adam. Mulane nggo nebus niku didus banyu gede terus naik iso sholat. Paham ya? Artinya sholat itu untuk mengingatkan lagi bahwa pada akhirnya kita ini hanya sujud lillah. Paham ya? Untuk nganggo teori yang pertama mau Kang Ahmadin ya. Leka itu ujung-ujungnya tertinggi adalah untuk menghentikan kita dari zina. Berarti sakralitas nikah itu ada karena kita niatnya menghentikan dari zina. Mulane Allah bakas. Malah ini malah terluwih jorok meneh nisaakum hartulakum fatu hartakum anak situm. Tapi aja delok jorok itu tadi karena itu kefiah kita menghilangkan sebab zina ngaremanto itu mana jorok Allah itu tetap sakral karena itu melihatnya tarkus zina. Jadi wis apa padha Quran bakas ngono barang itu mungkin saged karena itu meninggalkan zina ngono paham nggih. Lan iki dibakas antarane salat. Manfaatin jadi gampang untuk menghormati pada istri itu menghormatilah yang Allah itu. Jadi atas nama itu sarana kita meninggalkan zina. Itu enak gampang. Allah seneng Rasul. Nggak usah kakan wiridan lah gampang wali teman-teman. Timbang kakan wiridan tapi delok bojo nyesat. Bojone iku yo gowo iku. Itu ora apa-apa wis dosa tenan. Wis saya entek wiridan merang wali. Iku sampean gak sesuai jalure Quran. Ada rapat wiridan gak kula malah gampang wali mergo jelas dadi konsep nganggo Quran. Fa in khiftum. Paham. Jadi saiki bakas rondo sing krana mati. Dadi mau rondo pegatan saiki rondo krana mati. Waladina te wong akeh. Iku ta fauna kang den pateni si ladina minkum. Wong sing ditakdir mati wa daru naswajan lan tinggal bojo. Fal yusu wasiatan mongko wasiato sapa alladina wasiatan kelawan wasiat li azwaji maring bojo-bojone ladina. Wasiat sing isine apa? Mataan. Sing isine ngekeki seneng-seneng ning bojo. Mati se perkara ya tamat tanah. Kang iso seneng sapa azwaj bi kan wa minan nafaqati sang nafaqah wal kiswah. Paling enggak ilal haul itu muka maring setahun. Jadi Quran detail Kang Ahmad dunia bakas hukum. Jadi kan apa mati dunia. Terus ngomongin ning anak ning mertuam kabeh. Dunyaku paling gak setahun ben dinikmati bojoku. Terus ujung janggal. Nikmati apa Mas Radika apa? Tapi nek konsep Quran jelas kan. Dadi wong nek ape mati kudu wasiat. Nggih mataan ilal haul ma yatamatta nabihi minan nafaqah wal kiswah. Jadi jelas hukum-hukum Quran itu jelas. Nanti apa mati, ojo mati ngomong tok dipendem gak ninggal apa-apa dan ben bojone ku seneng paling gak nganti setahun. Dan bertahun beda pindah apa. Jadi jelas ana hukum. Jadi apa mati wae cek ketiban hukum. Rupane kon wasiat. Nek iso nyeneng bojo nganti pinten Armanto. Tak niku Quran. Dadi wong mulai lahir sampai mati ku cek nggawa hukum, nggawa aturan. Taman percaya tuh Quran gak jimat. Orang ada jimat hukum. Jadi jelas. Kowe ora baleni malih wong sing mati ninggal bojo iku hukume wasiatan li azwaji mataan ma yatamatta nabihi minan nafaqah wal kiswa ilal hauli. Paling gak nganti setahun. Kowe ora ikhrat, hale tanpa ngusir. Jadi coba aku nek mati ngomah wekku, lah wekku kok bapakku, lah dulur-dulurku berhak piye nang metu bar. Kowe ora ikhrat jeneng hale tanpa ngusir. Kowe ora mukharrajatin tegese tanpa dentokno mukhrajatin. Kowe ora mukhrajatin tegese hale tanpa den usir min maskanihin. Nah, saking omahe zaujat.
jelas hukum jelas. Paham kan batin? Nanti Quran itu jelas hukum tatanan. Nanti ra iso dikejimat. Enggak, nak berjus 16 menawa jimat saiki ora ono nganti jus 15. Fa in kharsna mongko lamun metu sapa nisa. Fala junah ali. Mongko ora ono dosa iku mujud alikum ing atase sira kabeh. Fi ma fa'alna fi anfusihin nabi ma'ruf. Tapi nak metu karepe dhewe sing pertimbangane iku ma'ruf. Nggih, sing pertimbangane ma'ruf ora apa-apa. Ya, contoh paling gampang ya menyangkut IP lah. Orang zaman akhir contoh paling gampang ya itu. Bojone wis mati tetep ngomong aku mau IP ya. Kumpul IP ku nak rukun ya bayar selingkuh, nak tukaran bayar rebutan warisan. Nak pertimbangannya ku ma'ruf ya apa-apa metu lah. Lagi mergo IP sekali nih mati ra harame ipar. Ya ini pokoke kula ngaji peke. Harame ipar gak haram sing selawah. Krana faktor dulur. Mulane ngeduni golek. Jadi sampean kawin. Mbak Yune mati kowe ora oleh ngeduni. Mergo harame iku min jihadil jam i. Paham ya? Harame itu ipar haram krana kan gak oleh ngumpulo sedulur. Jadi sampean rabi ndek bojomu. Kowe ngawini adike saiki gak oleh. Tidak bojomu mati. Ngeduni gak oleh. Jadi harame iku gak haram sing abadi. Haram min jihadil jam. Lah saiki nak sampean mati utawa bojomu mati iku niku mau ambek IP iku nak rukun riskan selingkuh. Nak tukaran riskan rebutan wari. Lah iku nak metu kok krana pertimbangan iku, pertimbangan hukum iku gak apa-apa. Fima bil ma'ruf metu sing api-apian iku pertimbangan hukum. Iku ditenan, padahal lanange mati wade wayu bojone mati sama santrine kuat waduh. Pak Yai man pas-pasan ae kumpul iki. Betul sekali. Bojone kumpul iki lanang ganteng. Oh. Jadi pokoknya penting pertimbangannya ku agama. Iku minimal pertimbangan tarkus zina, paham guys? Pokoknya zina kudu dihindari. Jadi orang sekedar urusan nafkah, tapi yang pertimbangan hukum dipertimbangkan. Harus sih pertimbangan hukum. Wong dadi Quran buakas nganti potensi-potensi kuno. Dadi potensi sing ndi lah sing apik ku piye maslahate piye. Nah zaman akhir pertimbangan itu ya mas hati tetap bentuk oma berkona sekali metu malah tersantuk bagian bar hukum hilang bagian di pertimbangan bagian mana pangeran nur pangeran kalau balik ke santri zaman akhir wajibnya tenanan jubile bareng tua pertimbangannya orang hukum tadi apa bagian wow udah apa kau apa di sepuluhan sama zaman akhir Bapak udah bawa season, itu dat sing mulia hakim untuk dat sing bijak. Jadi menganti detail. Jadi season hakimnya awal itu saking detailnya nanti dibakas. Hakim bijak. Dalam hukum-hukum detail itu dibakas. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Lan iku kedhe wong wedok sing wis dipegat. Mata'un itu ya hak mata. Walil mutallaqat lan iku kedhe wedok sing dipegat. Mata'un hak disenengno bil ma'ruf lan apik. Dibatas dibuka terus dikai hak betul sakit tetap kudu untuk hak mataun bil hak hukum itu wajib alal muttaqin mau menaik bojo tuh malah wajib mesti pekat aja wajib mataun bil cek bojo buyute wajib karena nanti hitung kontrakan nanti manggon per tahun bayar piro malah jadi senafakon bayar kontrakan malah larang kadari kayu bayinu wa lakum ayati la'alakum takil. Jadi wajib membayar malah ke selain wajib nafkah nanti hitung kontrakan per tahun bener kan mantul yang penting calon iya dicatat dicatat kenapa namanya macam pakai-pakai apa terhukum jadi nak itu gue nafkah kau dewe minangka utangnya lanang tahu ngaji gue jadi tak tahu ngaji gue deh pakai apa tuh ya itu lah kau nih udah ngaji tok maksudnya dicatat ya dicatat tok ya dibayar kasus tuh kadari kayu bayi dua lakum ayat ini lagi terusan itu nih lah lakum tak gitu jadi ayat ini buat lakoni biar gue dua agak jadi ada dilakoni mbah hukumnya kan diwalik karena paham ya ayat ini tentang nikah tentang tolak tentang aturan-aturan nafkah itu biar gue dua
Akal. Tapi karek sampean iki ngukur awake Kak Fadun, Kang Fadil. Ndak akal ora awake. Dadi mangsamu guyonan, menyangkut hukum perkawinan gak guyonan, dibakar detail karo mantep paham. Dadi balik kula nyuwun ke tobat jenengan-jenengan. Dadi guyonan-guyonan zaman mondok ku lereni Kang Romanto iki guyonane santri. Supaya ngalim di bojo juga enak numpang mertua lereni. Iku melanggar aturan sing baku iki dibakar Quran sampai detail di guyonan ku fasik tenan. Ngeri elek kowe. Guyonan-guyonan itu pondok kumpul mertua malah bojo wae. Quran bakas nganti ngene lho. Ngeri lho karo mantu. Bakasan iki ngeri ya. Quran lho yo ora sekedar karangan Imam Syafi'i, Imam Nawawi mboten. Terus terakhir ditutup lalat tak kilo gak ngeri. Lha iki kula ora gawe-gawe lho sampean maca dhewe. Nggih kok ngono ya. Tadi taruhane kok ala kok lagi lho. Lu sama nangan-nangan dhewe kok gak dolanan iki. Ngono, berarti ya ini kadang wis syariat yo ngono. Kowe nak ngalim manfaat lah. Di mertua sugih hubungane. Gak tak kiyu. Taruhane ngeri kan, Pak. Mboten guyon niku tenan. Dadi mboten asal guyonan kalian. Kula fanatik menyangkut hukum ngoten. Bojo kula kondang putu sida kiri. Kula kan manggon sida kiri pondok paling gedhe ning Jawa Timur. Kula mboten purun. Bojo kalau sing lanang jelas. Numpang kata kilo. Lho tenan hukum lek gak guyon. Dadi guyon-guyonan zamane pondok ku leren dosa. Paling gak tak kilo. Tenan ya. Lho cak wong ape mati cek ndek wajibane karo mantu kan jelas ape mati lho cek kena hukum ladina yutafona. Ape mati cek ono aturan lho cek ono. Kena ape mati ngene. Itu jelas. Alam tari ladina kharuju min tanbisi bekas perang. Jadi rapati nyinggung wong bekas perang kan netral. Alam taro ora ningali sira ilal ladina maring wake kharuju kang padha metu sapa ladina min diari. Sange omah-omah aladina. Wa hum aladina qulufun beribu-ribu. Hadar al-mauti krana wedi mati. Lihat sekelompok orang sing keluar dari rumah krana wedi mati. Iku zaman Bani Israel wedi tahun wedi pagebluk. Jadi kalau sampean gara-gara di tsunami terus uang migrasi sangka pinggir laut. Mati mati. Nah, Allah tersinggung. Faqala lahum wa mutu. Mati pisan ora mati pisan. Sumah ya gum mongkon ning uripna sapa apa gum aladina. Jadi kadang Allah ya lucu ya. Jadi uang nak mati malah diparingi mati. Mergo kuwatire Allah. Wedine mati karena sebab. Padahal ujung-ujungnya sing mati ora terserah Allah. Ya kados wingi anal kuatan idai jamiah. Jadi mulai balik mun kula matur teng jenengan. Allah itu menghitung min aslihi. Kula baleni malen. Ini balik teng tauhid. Jadi enak ka madeni ra pati nyinggung sampean wong tauhid tak bebas. Nah urusan muasyarah lanang wedok yen ngeri, sensitif. Sensitif dibakas tenanan mek Quran dadi malah repot. Iya bakas tauhid mon. Saniki bakas tauhid. Ini ganti pasal tauhid. Wong wedi mati iku cara Allah iku kemungkinane kali wedi mati krana wedi dosa misalnya. Berarti wedi krana Allah, krana hukum. Ana sing krana sebab karo mantu. Misalnya lagi rame-rame ini tsunami, seakan-akan yang akan membunuh kita itu tsunami. Termasuk tragedi terus. Nah, Yogyo kan bejo, belode wedi guys itu tsunami. Ya kan wonten lumayan. Engko rame-rame ini busung lapar wong mati busung lapar, rame-rame ini virus wedi virus. Tapi nak cara Allah ngitung min aslihi. Nak cara Allah kowe wedi mati ya krana Allah. Tapi nak manusia selalu terkontaminasi oleh sebab-sebab lahir. Sale gua waya pagebluk wedi pagebluk, waya perang ya mati wedi bom. Lah Allah itu ngitungnya min aslihi. Ya itu tadi kula sering matur teng jenengan. Nak cara Allah itu hidup itu peristiwa. Jadi misalnya kok ngeten. Kula ora di duit, ora di beras. Wong kula manusa mesti mikirnya kalau bahak gak mangan mergo ora ndek beras ora ndek dhuwit gitu. Lah repote cara Allah ngitungnya mboten ngoten. Urip pem lho, iku wis peristiwa. Dadi kowe iso mangan ora anak urip, kowe jek tak kei urip. Dadi cara Allah wis membuat sebab mangan, sebab iso mangan lho apa? Urip kan. Tapi karena sebab urip itu sudah kita punyai, kita menyoal beras gitu. Karena tidak punya beras tidak bisa makan. Tapi nah cara Allah buat ngitungnya itu langsung urip. Urip itu sudah satu peristiwa yang menjadikan kita bisa makan. Lah cara Allah berarti kudune sampean pertama nyukuri urip. Lagi jaluk Allah ben iso mangan gitu. Ojo kok diwale. Kayak ono beras kayak iso mangan. Misalnya ono beras kayak mati be opo cara Allah kan terus gampang.
Jalan beras kita paringi mati. Artinya apa? Allah tetap tidak disembah saat orang kelaparan karena Allah ngitungnya urip. Mulane Nabi Zakaria mau nate keliru. Nabi Zakaria kan ngendikan ya Allah kulon kepengin di anak sing terusno risalah. Ya Zakaria iso di anak. Nah kula mun tuwek bojo kula apa jenenge cara yekjo napa? Mandul, mosok gak ada anak. Lumayan kuwi jek ana lanang, jek ana wedok. Waqat kholak tu kami qablu walam taku. Saya kowe tahu tak dadekno tak ora apa-apa blas. Dadi nek cara Allah ngitung Nabi Zakaria, cara Allah lho kula baleni. Nek cara Allah ngitung Nabi Zakaria, iku minal adam ilal wujud. Sangka ora ana dadi wujud te iso Zakaria. Apa meneh wis ana sebabe rupa-rupane lanang wedok. Paham ya, mulane Allah nak duka, Allah nak pos duka, nganggo hitungan duka ngoten. Hal ata alal insani khinum minad dahri lam yakun syai'am ora manusa ku tahu, Adam ku tahu. Rumanto sing saiki mlete ku tahu Adam tenan. Ahmadun sing saiki ngel-ngelo mertua tahu Adam tenan. Jadi nak cara Allah tersinggung, tahu Adam wujud ya aku iso kok terima urusan pakanan kok pertaruhno kudrohku. Ngono cara Allah tersinggung terima pakanan, terima kepen sugih mempertaruhkan kudrohku. Ya Allah nak jenengan kuasa tenan, kuasa sing ngitung min aslihi itu mau minal Adam ilal wujud. Yang bulan kalau belen-beleni. Mulane ketika wong nyangsikno Isa ora usah bapak kok pangeran. Lah Adam malah tambah bapak tambah mbok. Mulane cara Allah sederhana, inna masalah Isa indallah. Iku lah masalah Adam. Padha ketika Nabi Zakaria janggal, Gusti kula mun tuwek bojo kula mandul mosok duwe anak. Jawab Allah sini, waqat khalaqtu kami qablu alam taku. Saya aku malah tak gawe. Sedurunge kowe apa? Maksudnya minal Adam. Dan minal Adam iso apa meneh sing tau ana bentuke. Bangun dulu kalau bulan balik ini. Jadi kita melogikakan Allah itu kadang pakai logika kita. Logika kita ya mau ora di duit bingung, ora di beras bingung. Padahal logika Allah ngitungnya langsung minal Adam. Mana bener sholat duha sesuai wa ingkana ma'duman fa'ujidu mau rezeki sangka boten enten jenengan wujud no. Artinya sangka ora ono Allah iso wujud. Tapi kita kok gara-gara terbiasa sampai sebab ngawur nanti pekerjaan tetap masuk di duit ngawang kan bingung tenan akhirnya ini dasar ini mau bujune semua mau dasar kumpul malah bujune bingung tertekan akhirnya itu mau paling laris nggon jagungan bingung jagungan nah bujune tuh merasa jagungan ngadepi catelu jagungan biye serempet nah lagi bakas tauhid mana ora usah bakas muamalah lanang wedok marang ngelu jadi tauhid cara Allah niku minal adam ilal wujud. Lah tauhid cara manusia itu terpengaruh hal-hal lahir. Paham ya? Inna wa sa'atan wa wa'uladu fadlin. Iya pinidat sing di keutamaan duwe apian ala nasi ngatasi manusia. Wa minhu ihya'uha ulang bener ngalim kula. Jadi sekedar urip wis beris. Wa minhu ihya'uha walakin aktsarana la syukur. Kesyukuran ngenteni juga ya kemarjan. Nah coba mau urip wis iso dudat-dudat. Ke urip untung-untungan. Paham ya? Cara Allah udah itu sih so tunda-tunda. Tapi cara manusia kan ngenteni untuk macam-macam lagi so syukur. Kasus doanya manusia. Wa qatilan berjuang sira kabeh fisabilillah, perang sing berjuang. Buatin membunuh perang benten. Kalau membunuh itu kan kita bunuh. Kalau perang itu saling bunuh. Wa alamulan ngerti sira kabeh ana wa samiun alim. Saiki bakas sosial, mohon niku bakas bojo rondo, saiki bakas perang, sakniki bakas sosial. Manti sapa za ya man allazi yuridu wa kang ngutangi ning Allah bi infaqi malihi fi sabilillah kordon kan pengutangan hasanan kang apik sapa sing gelem ngutangi Allah iku krana nopang fi sabilillah bi ayyun fi qaulillahi azza wa jalla yen to nafakono sapa wong hu ing mal utawa hu ing kordon hasanan lillahi taala anti bikol bil krana jembari ati infaq krana Allah krana jembari ati faido ifahu mongko nikel-nikelno sapa Allah iman hu ing kordon hasanah lagu manfaat kediman atafan lan tikel-tikelan kasiratan ingkang akeh sapa sing gelem ngutangi Allah tapi ditikel-tikelno wa wa ya bidu ku ngeker sapa Allah ya sutulan jembarno sapa Allah ayu wasiu tegese jembarno sapa wa ing rezeki wa ilaihi turja'un. Ina cara ilmu tasawuf Ahmadin sama nak ngaji teng tafsir sawi wonten. Jadi saya ini tanah sulat.
Jadi ini cara ilmu tasawuf, cara Imam Syafi'i, cara ulama-ulama sedanten. Jadi Allah di tradisi tanazulat. Tanazulat itu maknanya mentelung. Mentelung artinya itu Kang Fuadin. Bahasa samawi dibawa ke bahasa bumi dengan kesopanan, itu tanazulat. Jadi kan ngeten karo Romanto, teng alam sedanten iki duwe Romanto, duwe Bah, duwe Ahmadun kabeh awake apa. Wis karuan wae apa. Tapi Allah saking sopane istilahnya sapa gelem ngutangi aku, manggal ladi yukridu. Wah, lu kan lucu. Allah ini posisi itu Al-Mu'ti. Allah Al-Malik. Tapi bahasa lu sapa sing gelem ngutangi aku? Engko tak wales. Lu dene awak agak perlu ngendikan ngono wong kabeh wae. Paham kan Romanto? Mulane jare wong tasawuf, menungso saking eleke. Pas ngamal yang ngrasa ngamal. Padahal dhuwit wae Allah. Ahmadun ngekei dulu uang, misal mangane kue ngekei iya. Padahal kue lho menungso. Padahal Allah mboten karuan sing duwe donya, sing duwe segalane istilah apa? Sapa sing ngutangi Allah. Kaya Allah kan utang jasa kan? Paham ya? Kaya Allah ini utang jasa iki jenenge tanazulat. Jadi Allah saking sopane di tradisi tanazulat. Tanazulat ini mentelung. Kaya Allah sing buta. Paham ya? Mulane nak tiyang alim ya. Misalnya sakulo napa malih kados sing aran hikam, sing aran ihya. Niku nak maca Quran, Luqman itu nangis tengah ayat-ayat ngeten iki karo mantu. Kok iso Allah kok iso membahasakan diri diutangi? Betapa terhormatnya, betapa agungnya Allah. Wong karuan dia yang punya, yang memiliki, yang memberi, tapi istilahnya ana wong infak ning masjid dianggap utang, kanggo Allah dianggap utang. Paham ya? Iku mulane nak kiai-kiai sing alim alaman kados kiai-kiai sing ikhlas kados zaman riyen. Jadi misalnya Kang Romanto ki ikhlas, krungu nak ning desa Segoro Yoso ana wong salat. Krungu ning desa pedalaman sing akeh wong abangan saiki ana nggih masjid. Pancen ngrasa utang. Mulane ngendikane Nabi takhallaku bi akhlaqillahu iku di akhlak koyo akhlake Allah. Termasuk ning Romanto. Sampeyan nak wong saleh tenan. Krungu ning desa abangan kok ana wong sihat, kita koyo ngrasa utang jasa. Paham ya? Mergo dekne nyebarno agama Islam. Padahal kita kan ora utang. Kena sampai bener ngukur hati, ya kaya Allah kayak ngoten niku. Hakikate Allah agak diutang be manusa. Tapi sawise sampean orang baik ku krasa. Kula hakon termasuk purun ngaji mek jenengan kula ngrasa utang. Ning zaman akhir ana wong gelem ngurusi agama, termasuk Pak Madun bareng. Mulane kula sing marani. Pas sampean njuk ngaji kula malah boten purun, malah kula sing marani. Mergo niku karo mantu. Dadi wonten tradisi sunnatullah. Akhlake Allah termasuk nak di ana wong amal apik dianggap utang. Jadi sami, kita ini kan misalnya Pireng Romanto, sekarang di Rian Jaya itu ada dai, dan sekarang di sana dibikin masjid. Kita kan ngerasa apa? Utang. Mereka orang sing nyebar agama Islam. Jadi itu kayak mentalnya Allah. Jadi ya kayak itu takhallaku bi akhlaqillah. Jadi itu jenis tanah zulat artinya mentelung. Ojo koyo kita ngamal sithik tidak. Masjid rono aku ora diadi. Banjane ya. Ya kudu dipikir ae. Kita wae liwat beliau malah luwih gede. Lho ya nyatane masjid sing gak liwat beliau sing luwih apik kan akeh. Mulane. Lah iya gak apa-apa, kulo tetep hormat tapi ojo berlebihan ora terus Ramadan aturan. Ya bisa ciro-ciro, tapi tau kan degil. Nanti ngaji kelas tinggi, udah nanti apa uang? Ngaji nih diwas ngaji kelas ngalim. Jadi gampang ya, jadi orang nggak ngaji kok kue rawleh. Oh ini ngaji kelas ngalim, ukurannya biar terlalu ukuran, kelas ngalim. Wah itu ibadah ada apa nggak tiro? Wawahu dawal yabidu wabsudu wa ilaihi turja'un. Nanti ganti sejarah alam taro. Untuk ganti di pasal ini jelas orang jimat ya, ganti terus orang jimat. Jadi ganti sejarah. Alam taro ilal mal min bani Israil. Alam taro ana ora ningali sira ilal mal maring sing kelompok min bani Israil. Coba perhatikan sekelompok orang dari Bani Israil min ba'di Musa sausé kematiannya Nabi Musa. Manane delok piye zaman Nabi kan wis ra iso delok wis kliwat. Manane piye ila qissatihim. Maring sejarah Bani Is wa khabarihim lan ceritane Bani Israil. Lalu kalau sering ngomong ke Ahmadun, delok sejarah. Ya mau bedanya sejarah be fikih kan ngoten karo mantoe. Nak cara fikih, wong salat omong-omongan udah batal. Nek cara sejarah benten. Oh, ternyata Nabi tahu ngalami periode sahabat di mana nak salat ijek omongan. Terus benten, carane sampean nyentak benten.
Nak nyentak arah sejarah kan pede, berang ajar, sholat ngomong-ngomongan. Jadi beda, rati ilmu niku beda. Ini adalah sejarah. Itqalu. Ing dalam nalikane ngucap sapa Bani Israil li nabi maring nabi. Itqalu li nabi lahum ke Bani Israil. Wa te nabi Samuel. Iki ketok anak nabi ini rata-rata Bani Israil. Jenenge Samuel, Daniel. Jeneng Daniel keren. Kang Padin dadi nabi Daniel, Samuel jeneng nabi Israil. Ini Pak Arif Faroni soalnya turunan Nabi. Dan Israel rata-rata turunan Nabi. Tapi pun sesat. Ibas. Lugas no panjenengan lane maring kita. Malikan ing raja. Nukotil kang perang kita ma'aru semertane raja fisabilillah. Mbok kita ini punya pemimpin sing iso diandalo dijak perang. Sekolah dawuh sapa Nabi. Hal ase itu. Ana ta menawa sira kabeh ing kutiba lamun diwajibno alaikum ing atas sira kabeh apa kita lo perang Allah tu kali orang ora perang. Jadi mulai riyen bisa amin ya. Niki sejarah Kang Ahmadin, Kang Romanto ya. Mulai riyen tu ketika ada kekacauan, niki itibar ya. Kalau baleni malih niki itibar. Mulai dulu itu setiap ada kekacauan ya, orang tu asumsinya nggih kedatangan Ratu Adil. Paham? Jadi riyen itu zaman Bani Israil men kalah terus be Tanasor kalah be ini itu. Nah, gak ada nabi, gak ada kiai, Pak Kiai. Ada tokoh yang pemersatu, yang kita nanti itu adil. Muga-muga ono ratu adil. Ini ono ratu adil, ono Mahdi. Itu mulai ini sami karo mantu. Setiap ada kekacauan, kita selalu berharap ono ratu adil. Tapi ku keliru saja nih, boten ngoten, ra perlu ngono. Sebagian kekacauan itu dari kita. Kita kabeh individu yakin gak kacau, ya ora kacau. Enggak, suatu bangsa itu kan lahir dari individu. Kalau individu itu bahagia mau apa? Misalnya Kang Rumanto bahagia keluarga, Ahmad itu bahagia negara bahagia karena semua keluarga kecukupan. Itu nggak usah ngenteni SBY bener, Gus Dur bener. Jadi mulai dulu gini, jadi ketika Bani Israel mengalami kekacauan sosial, itu mereka juga matur dengan Nabi nih, aslana manikal nukotil fisabi, terus dari Nabi nih, engkau nak tenan engkau jebule ora. Jebule sono ratu adil kita tetap fasik mau apa aja. Umpama saiki kita ditunggani Nabi Muhammad, tapi kita tahu kita tetap rusak. Dijak perang mau, kayak wong munafik. Wong ora usah nyalahno kiai. Mari kiai saiki ra koyo Nabi. Lah zaman Nabi ora ono munafik. Pak Marmanto itu artinya apa? Cek dipimpin Nabi lah, nek terang wong ora bener kira bener. Buktine zaman Nabi wonten mboten yang munafik. Wah ada. Dikeliru sama gantung papa paham. Buktinya Rasulullah mawon sing tope ngono ya ana wong munafik. Tiga iso ke nyalano kiai nyalano tokoh. Ya salah awakmu dhewe, hubungan mbek Allah piye? Kok mimpin umat, mimpin bojo ora idola. Wong anake ra idolakno kok maksa mimpin umat. Anake janggal, berarti bapak undang ndi? Ono karo sing merah kuat. Wong anake ra ngidolakno kok wong liya kon ngidolakno. Wong sing bener ae dadi wong. Ono nak diskusi ning pondok penyelamat umat. Umat Islam saiki kok merasa cakep mesti mari merasa cekuk. Bang, gimana riyen wis ana karo mantu ya. Jadi kalau ada kekacauan sosial iku ittaslana malikan nuqatil fisabilillah. Niki sampean waca syariat ngoten. Tanta dimubihi kalimatuna. Kalau waca fisabilillah saya sebuti tanta dimukang jadi tertib. Nizam dari bahasa Arab tertib nizam. Tanta dimukang jadi tertib. Bihi kelawan malik apa kalimatuna kalimat kita. Wa narjiulan iso merujuk kita ilahi maring malik. Bahwa kita ini punya ratu adil, yang kita ini sepakat menerima, yang kita menjadikan rujukan. Tapi jari Nabi ini ya pinter, gue ada tenan gue nang ora. Kita tuh sih, gue presiden NU no selamat kabeh. Bareng Gus Dur sih boleh nggak B3. Jari Muhammadiyah presiden Amin Rais sudah mesti dipercaya, repot kan. Mau jari itu militer kok zaman Barto, saya SBY yang ini mau jebule ora. Ini kakek nangen-nangen, wah intinya uang kakek nangen-nangen. Malah bener Nabi ini, Nabi curiga. Kalau hal asa itu, tingku tiba alim murtal Allah tuh kok. Mana gue berjuang. Kalau mengucap Bani Israil pamalana orang kedua kita ala nukotil bisa bilang, bukan mungkin kalau buatan jihad. Tawakat ukhrisna temen tenusir kita min diarina wa abnaina bisa bihim makotih. Tawakat ma'ala timdali kaum mujalut. Falam aku tiba alimul kital semaksane den wajibna alim al kital tawallo mongko padha mingo sapa alladzina ila qalil minhum.
wa alim bidzalimin. Jebule yang gledek, bareng ana pemimpine ora nurut. Yo gledek, jebule ana pemimpine ora nurut. Nek nurut pemimpin seperti karo mantu, menadakkan perang. Sampeyan kan ngemat BBM utawa kan ngemat pemakaian listrik. Mau kita mun repot. Jadi kita gak mungkin nurut pemimpin karena kita sudah punya mental fasik. Cara sing aran Bajuri ini umat Islam gak fasik. Ya kalau nurut pemimpin karuan maslahat ora gelem. Dene nyontokne rokok. Sampeyan maca teng Imam Bajuri Syarah Takrib. Dekne menangi pemerintahan Mesir ngelarang rokok. Lha iku ulama iki rokok niku mau. Padahal ulama itu di fatwa ketika seorang khalifah punya kebijakan sing fi ghairi maksiat tidak wajib ditaati. Cara fikih ketika seorang khalifah punya kebijakan fi ghairi maksiat tidak wajib taat. Dia betul nama elek itu fikih. Lha iku tau dijajal khalifah besar itu dijajal wong ora oleh rokok. Iku ulama itu rokok padahal sing kok itu berarti dak. Wis kena nafsu hilang kabeh. Hukum hilang sedeng. Nafsu menangan nafsu. Pengirannya kalah, kemudian khalifah gitu betul. Ya karena mau ngelarang sama nih gak lihat bujuni wong tetap melanggar. Mulanya dari ulama sufi, pemimpin rasa GR ditaati. Las budi nih bang, pengirannya udah ditaati. Lagi mulanya sampai ngaji tapi bang orang ngaji rasa pamit. Sampai nak rasa subuh kau tuh orang pamit pengiran. Kok aku terima ngaji majib no sampai teko. Sampai subuh kau tuh pamit dia pengiran begini. Gusti kalau sesuk kau tuh tetap kalau tuh rasa pamit gimana? Enggak, kalau ada pengaji begini dia pamit. Kalau sering kecuali kanca kulo. Gus, sampean wong alim ratu tersinggung be santri. Aku bisa beda singgung. Pengiran ora tau dipamiti. Mana kulo lu fikir. Aku ikan ngene dari kulo ora tau kamu. Kena gak nawar jan kulo amu. Nawar. Sampean ape kok untuk subuh pamit be pengiran. Wah, tenang ngono iki dugi. Orang wajib pamit, njero kok ora setuju. Pengiran ada roti pamit itu seluntas. Pengiran jadi pamit kita terima kiai yuk kakek aturan. Tengok sing apik bojo ambek anak tuh nih hukumnya Allah ora iso dilanggar. Hakon ala muksinin terus terakhir wa alakum takibun niku eleng-eleng. Itu ukuran di akal ibu. Mataan bil ma'ruf bisa memperlakukan keluarga secara baik ukuran di akal. Cara Allah, ampun cara manusia ora. Falamma kutiba alaihimul qital tawallu ila qalilan minhum wa alim bidzalimin. Terus mun saiki diterusno wa qala lahum nabiyuhum. Mereka akan mimpin ratu adil atau pemimpin adil yang bisa mempersatukan kalimat. Sekarang Allah dituruti. Wes saiki tak turuti. Inna wa qad ba'atsalakum taluta malika. Inna wa satamna wa qad ba'atsa teman-teman nugasno sapa Allah lakum maring sira kabeh taluta ing talut matikan hale dadi raja. Ya Allah nuruti, tapi sing dadi raja iku talut. Lala tolo itu aneh biasa. Juga ini loh, ono kekacauan sosial, kegaduhan sosial. Mereka ingin, bahwa kita ini dipimpin yang pemersatu. Lala, sini tugasnya Allah itu tolo, itu biasa. Bani Israel terus tersinggung. Kalau ngucap so Bani Israel, anak yakun lagu mulku. Anak kali kaya apa yakun ono lagu kedua tolo apa al mulku. Kepemimpinan alena ngalane ngatasi kita. Masa tolo pemimpin kita. Wananu khalite kita wahatul berak bil mulki kelawan kerajaan milutin bang tolut. Mosok dipimpin gabio. Lian aku berasaan tolut oleh seorang sapa tolut min sibtil mamlaka. Anak turune roh. Aja walan nubu anak turune nabi. Wakan ana sapa tarik dabal niku tukang syama ora iyan tukang angon. Dari pangeran aja lucu. Mungkin pangeran senine teng kadang gawe wong alim ora sing anak iki ya ora anake raja. Sing Gus kadang malah jadab setengah edan adol keris. Jadi kadang pengiran mulai dia jadi pengiran seni. Jadi ngoten. Jadi kadang gawe Gus ngalim, kadang Gus digawe markai. Sing ora anak wong alim ngalim. Sing pengiran itu terserah ya kalau maya saya. Ini pengiran lucu. Jadi jaluk ratu adil dibeli ratu adil ora anak raja. Yo ora turunan nabi. Walan nubuwah. Ora min sibtil mamlakah yo walan nubuwah. Wes ngono kere pisan. Walam yu taatan minal lagi turunan nabi kere kon dadi raja dadi pangeran lucu ora turunan nabi paham karo yo kere walam yuk tasaatan minal mak kira aku tak beri gitu bisa ono tahu pemimpin ora turunan nabi ora turunan raja ora sugih iku tahu Bani Israil pemimpin tolut. Jadi gak apa-apa gue dalil. Kola
Sepanjang pengiran ono ae. Kala Nabi lagu inna wa astafa. Tapi apa iku milih sapa Allah ku ing tolu. Alaikum ngatasi sira kabeh. Ikhtaro bulil mulki alaikum. Baca daulan ambe sapa Allah. Jadi kados riyen Kang Romanto kula tak cerita sejarah. Panjen pangeran panjen ngoten mulai riyen sunah Allah nggih selang-seling. Kadang wong alim turunan kiai, Gus cara saniki. Kadang ibu turunan kiai. Dadi Hasan Basri niku alim-alime tabi'in. Niku anake Ahmad. Hasan Basri itu alim-alimnya tapi itu anaknya amat yang biasa. Misami, rojo nggih ngoten. Wonten rojo sing turunane wong saleh kaya Abu Bakar. Abu Bakar tau dadi khalifah, nasabe nggih apik dadi wong apik. Tapi kadang nggih geng preman kok Sidina Umar riyen geng pasar ukat. Di ketua geng tukang gelut. Ndek nek di dhuwit gelut sih. Jadi nek tukaran gelut totoan terus menang duwe dhuwit. Sidina Umar mantan geng. Dadi khalifah ya apik. Terus diterusno malih zaman Salahuddin Al-Ayyubi. Gambar anak yang biasa. Nate kopral, nate panglima terus mimpin perang salib menang. Tapi pas dipimpin wong soleh malah kacau. Ini zaman Khalifah Ma'mun. Khalifah Ma'mun tiang seneng Quran, seneng ilmu. Tapi pas dipimpin malah negara kacau. Jadi mungkin mawon Indonesia pas dipimpin wong soleh kacau. Dipimpin wong rapati soleh gak kacau. Perkara bocor Allah niku mengukur orang itu per individu. Ini yang nggak disadari Kang Romanto ya. Kita ini punya tradisi membicarakan yang besar. Paham Kang Fadin iling-iling. Tradisi kita itu jelek sekali. Membicarakan Indonesia itu background Indonesia. Misalnya membicarakan santri, background santri gitu. Padahal cara Allah per individu itu punya hukum. Paham Kang Romanto? Per individu. Jadi misalnya kalau cara Allah itu madun punya hukum. Sebagai bapak keluarga, dia punya hukum wajib nafkahi bojo, nafkahi anak. Sebagai kiai dia wajib mulang. Sebagai muslim dia wajib sholat. Sebagai bangsa Indonesia dia bayar pajak. Sebagai hukum berteman dia yang nulung ditulung. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Jadi ngitungnya Allah per individu. Tapi kita kan suka pakai hitungan umum gitu. Misalnya hitungan umum sing tahlil NU, sing anti kuburan Muhammadiyah. Ini hitungan umum. Mulane kata ulama sing alim-alim berpendapat hitungan umum ini yang mencelakakan kita. Jadi misalnya sampean mikir kemaslahatannya Indonesia nak presidennya bener. Kamu kok terus berpikir presiden, padahal zaman presiden gak bener. Keluarga sakinah nggih katanya mboten Armanto. Zaman presiden soleh, keluarga sakinah nggih kata. Karena apa? Cara Allah hukum per individu. Bola api-api presiden itu hanya tugasnya 5 tahun. Sampeyan dalam 5 tahun ini soalnya ra tahu ketemu presiden pres. Berarti yang paling kamu butuhkan kan orang sekeliling kamu kan. Terus ini gue sedina nih iso mangan krono ditulung sopo, iso ditulung mertua, ditulung bojo, ditulung konco. Per hari kita kan hanya butuh mertua, konco, bojo. Pun tiap hari nyatane gitu loh. Tapi seakan-akan kita bisa makan kalau kebijakan pemerintah itu baik. Kan barang sing mestinya harian kita ada apa-apa dan kita lakoni, tapi seakan-akan kita besarkan dan akan menjadi masalah. Sama kayak ngoten karo Romanto. Saat kita jadi orang soleh. Saat ini kita alhamdulillah gak zina, gak mateni wong. Kita masih sholat 5 waktu. Berarti kita kan sudah sholat cara Allah, karena kita ada zina sholat 5 waktu. Tapi hanya karena kiai itu ikut di partai, ikut PDI atau ikut partai-partai gak benar, kita bisa. Kau izin jadi santri. Oke, is politik, santri rusak. Itu keliru sekali. Kok rusak itu lah apa? Selama kita ada zina, ada bunuh orang, tidak melanggar halal besar gitu. Terus kita baik-baik saja kan tidak ada apa-apa kan. Dia sendiri kan cara Allah kan. Itu cara sampeyan membayangkan si A dipengaruh sekian sehingga ketika beliau rusak mau bayangno wong rusak. Nah cara Allah mboten. Teng TV kata kita ustaz menggauli santrinya. Seorang kiai dibakar karena santrinya hamil. Kalau sering ditakoki mahasiswa ditakoki itu fenomena kiai apa? Wah itu bagus ya. Aneh Bapak, kok kamu jawab bagus. Iku nunjukno Islam itu bener. Jadi kekuatan teks samawi itu masih kuat mengalahkan kultus. Paham karo? Kudune kowe syukur. Wis ini ya, dan kiai ngamili santri ini akhirnya jatuh. Jatuh itu berarti masih bagus umat Islam. Karena masih mempercayai teks Quran azina iku haram. Padahal isine Quran, isine Islam ya Quran hadis ya. Nasib bahaya kan ngeten, gara-gara kiai zina, teke kok kalahno. Enggak apa-apa itu karena seorang kiai. Tek balatas lu kok. Lha kok utak. Lho enggak. Sakniki ngeten, cara Quran, wong kan wajib iman be Quran titik, ora ono ning gone Quran wong iman be kiai gitu. Tek Quran mengatakan zina haram, ya sudah yang melakukan zina jatuh. Berarti umat Islam masih meyakini tek itu gitu. Enggak apa-apa itu. Loh soal kita cemas ya, artinya kita sebagai sama-sama santri
menyayangkan tapi juga bertarung Islam rusak aja tidak apa-apa Islam baik-baik saja boleh-boleh kejadian Islam apa-apa iya betul justru sampean bangga perasaan umat Islam masih lebih menghormati tak itu ya mayoritas umat Islam masih menghormati tak artinya yakin betul lebih bener Qurannya dibanding kiai ini enggak apa-apa tentunya kan kiai ini umat Islam baik-baik saja nyatanya langsung kiainya jatuh umat Islam tetap yakini zina haram kan? Kan tidak apa-apa. Jadi senang kali itu apa juga gede, tidak apa-apa. Coba kiai cowok Islam ya apa-apa. Kalau mulai kalau beda dengan Ramadan, kadang gus-gus nyal kulo. Aku itu dengar yang beda gak bakas murah. Aku dengar orang murah Islam ya apa-apa. Yang ngeruang Islam cek nyekeli Quran hati saya apa-apa. Cek kulo pimpin cek buatan bukan urusan. Sampai ngaji kulo. Zino tetap elek orang ngaji kulo zino tetap apa kan kalau urusannya baik-baik saja tidak ada apa-apa baik-baik saja uang berhubungannya apa saya bisa yang jadi kiai itu hanya pelantara ya terus pun kita ini hanya menerangkan hukumnya Allahnya ini ya sudah setelah itu orang hubungannya dengan Allah titik Ka'bah mau nasibnya ngoten Ka'bah itu dihormati Allah tapi kalau nak sampean sholat Ka'bah Akbar kan tetap ngoten iya betul tetap Allahu Akbar sama kita hormat sama kiai tetap saja kita punya hukum Allah hukum orang ini itu haram, mateni wong sing gak berhak haram. Karena apa ibu cucu jenis terlantar wong ini sama. Ketika kita punya kiai sing terlantar bojo, ya orang panutan dalam hal itu juga. Jadi hukumnya apa betul kuat itu. Wah kalau bulan baleni, kalau sering ngomong, jadi tidak ada apa-apa. Hidup ini tidak ada apa-apa. Selama kita mendialekkan ya, kalian Allah gitu. Ya sama dialek nabi hukum adat. Seakan-akan tragedi, kalau kiai kok bedi. Kalau kiai kok isino, kalau kiai kok aneh-aneh itu tragedi umat Islam. Itu karena kamu menganggap kiai itu besar gitu. Dia pengaruh dengan umat Islam. Saja enggak. Apa kalau kiai itu zina terus perasaannya umat Islam itu zina menjadi halal? Ini kalau tahu. Enggak kan? Berarti umat Islam masih bagus kan lebih menghormati teks. Itu kalau Kristen itu kitab Injil beberapa kali dirubah. Dan itu menjadi tragedi Kristen sampai sekarang. Mana kadang-kadang mau coba sidine sama Irina ada yang mantan biarawati yang masuk Islam. Itu kan kitab Injil Taurat kan sering dirubah-rubah. Itu memang yang repot. Artinya kitab suci yang dirubah karena selera tokoh gitu. Kalau umat Islam itu enggak. Kitabnya suci tetap suci. Yang kadang kotor itu tokohnya. Lalu tokoh enggak apa-apa. Misalnya suatu saat aku suruh khotimah, aku enggak apa-apa. Aku ridho aja dengan Allah. Karena enggak akan pengaruh pada umat Islam itu. Contoh termudah misalnya saat Gus Dur mensyariatkan kerukunan antar umat beragama dengan beliau masuk gereja, umat Islam juga baik-baik saja. Ini baik-baik saja. Saya anggap itu positif ya positif, yang anggap negatif negatif. Hanya tidak akan itu jadi syariat, Pak Hermanto. Itu bagi yang senang Gus Dur pun itu tidak akan menjadi syariat. Apa sampai karena pengidola Gus Dur, kali-kali masuk gereja mengikuti idola kita kan ya enggak juga kan? Berarti umat Islam itu baik-baik saja. Mereka tahu mana yang benar mana yang salah. Sampai di Kiai Ahmadun, reputasi numpang mertua, apa terus jadi syariat. Berhubung Pak Kiai kita kumpul mertua, maka keputusan menjadi syariat kumpul mertua. Kan tidak juga kan, orang tahu kalau kumpul mertua itu tidak sehat. Normalnya uang yang mandiri kan gitu. Sing tak itu nih sing mandiri kan tetap perok. Jadi uang gak usah diikuti gitu. Malah kalau santri sing kurang ajar, mau kabeh dawuh kiai kudu diderekno, prilakune kudu diderekno. Anak kiai ini kabeh bojone aku derekno. Kan ndak orang itu bisa milah-milah itu, mana yang bisa diikuti, mana sih. Lalu kalau nanti takleti mahasiswa, Nabi ku nakalan, anggur sing khusus jarene khususiyah. Jadi Nabi oleh dinut segala perilakunya, tapi kok ono khususiyah. Terus tak jawab ngeten. Misalnya kayak anut kowe ngandani anak piye? Ya aku kan anut. Lah ya kowe nak ngumpul bojo, mana bukan ngumpuli bojo bisa. Jadi khususnya itu lahir dengan sendirinya. Itu orang bisa menalar mana khususnya mana ya. Dan surah iso hukum berjalan sendiri karena orang itu punya nalar gitu. Tetap aja santri ini Pak Ahmadun gak ngidolan Pak Ahmadun dalam hal ekonomi. Masa umum rati mobil didolan secara materi kan enggak. Sama Ramadan, santri bisa milah-milah sendiri, tidak usah kok berlebihan. Anak aku jauh, urutku dan anak aku berak sama buena, sebenarnya baik-baik saja, tidak ada apa-apa hidup. Jadi GR kita, yang mari kakek nasihat GR kita, kalau umat itu baik-baik saja. Paham ya? Jadi mulane
Laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Allah sendiri yang akan milah-milah hidayah itu, tidak kita gitu. Wah, sudah, udah dia hidup clear. Bukan itu nopo baik-baik saja. Qala nabi lahum inna wastofa wa alaikum wa zadahu lan nabi sapa wa ing talut kastotan ing kejembaran fil ilmi ing dalam ilmu wal jismilan jisim. Wa kana ana sapa talut lama Bani Israil wong paling alim yauma idzin. Wa ajmala lan paling ganteng. Wa atamma lan paling sempurna apane khuluqan akhlake. Dadi wong paling alim, paling ganteng, tapi paling ra di dhuwit, paling ra turunan ra. Jadi apa yo ono ae. Dadi ini kan ketok. Ada orang saat Bani Israil nggih. Tolut itu orang yang enggak punya turunan nabi, ora turunan roh. Tapi wong paling alim, yo paling ganteng, paling sempurna. Itu iso wae wong sing kersa. Wa uti Allah yutimul kahumai. Karena bagi Allah ukurannya itu biasa. Kalau Allah kersa mau apa gitu kan. Itu akal-akale manusa bayangno nak kiai kudu turunan kiai Bang Garumanto. Iku akal-akale manusa bayangno nak kiai kudu turunan kiai. Raja kudu turunan. Nak cara Allah ukurane biasa. Lha umpama nasab disyaratno nabi kudu turunan nabi. Nabi Adam ora ngarah dadi nabi. Lah Nabi Adam turunane sapa nggih? Mulane nabi tahu sengak. Nabi tahu ngendikane teng Garumanto ini kisah nyata. Ora ana penyakit menular dari nabi. Bareng ono wong Yahudi kan pinter-pinter. Wedhus sing kudisen, unta sing kudisen, dijejer unta kudisen, sing penyakitnya menular. Sing ora kudisen dadi kudisen. Jare Yahudi menang, Mat. Lho iki kan unta ora kudisen, tak campur iki dadi kudisen. Berarti kan ora penyakit menular. Ngendikan Nabi kan lati ora tawala hamata wala faqata. Nabi ora madun, masuk kan sifat Nabi kan sidik, amanah, tablet, fatuna kan cerdas. Ya tak akoni, iki ketularan iki, lan iki ketularan ndi? Artinya ada penyakit sing nawa. Lho enggak. Iki gak kudisen. Iki kudisen jare terus Nabi ketika ora penyakit menular, maksudnya kabeh kersane Allah dari Nabi. Menjawiti nyampur unta iki. Iki malah kudisen. Entuk angin dene, Mat iki lho kudisen gara-gara ketularan iki dari Nabi. Lah iki dinulari sapa? Mulane sekali-kali ana wong ngomong nasab, mau iku nasab kiai, mulane ngalim. Nah nasab kiai ra iso. Berarti Nabi Adam gak iso dadi nabi, mergo ora nasab. Iya. Jadi sekali-kali mikir indah Allah, jadi gak tanggung-tanggung, jadi langsung cara Allah. Sekali-kali ya kadang-kadang. Sekali-kali gaya ngalim.